Selamat siang saudara dimanapun Anda berada. Selamat sore. Ini mau nanam pohon bote. Programnya ini program ngawur sebenarnya. Mau nanam bote. Ya jadi ini talas tapi umumnya dek gini bote. Ini tinggal naruh-naruh aja saudara. Ini cok. Ini wis. Cak ne urip-urip karepe dhewe niki wis. Ngene tok. Alasnya kok bagus. Yo. Kuku. Lutung. Oh, iku akeh kok. Cek di. Ya, cek. Di dalah tok yo bote iki gampang gampang cokol. Jare wong kuno biyen iku nek kena di apa yo? Kena di pangan besok. Ngene tok. Deleh sore-sore karepe dhewe nek bote. Mak dideleh tok. Tapi kalau uang jangan seenaknya naruh seenaknya. Ntar dimaling kok. Deleh ngene tok. Cukup karepe dhewe wis. Oh, ngene iki weh. Golek sore. Nyantai. Ini ae. Cuma tinggal meletakkan wis wingi mari tak paculi. Nanti tak paculi. Ngene tok. Ngono tok ndak apa-apa weh. Ngono, bote gampang urip. Mek ndeleh tok. Gampang urip. Mak, iku mau. Nek duit aja dhewe sak enake. Terus korupsi engko. Nah, ngene tok, nyantai, tapi wingi mari tak paculi. Kok dadak yo. Ngongso. Nah, ini wis saudara. Tapi nandur ngene iki aja ditiru. Iki penggaweane wong males. Ngono saudara. Penggaweane wong males iki saudara. Ndak perlu ditiru. Kalau mau niru ya ndak apa-apa. Tapi aja ditiru tandur ngene-ngene iki. Turu sak karepe dhewe. Sik. Pinggir iki. Wah. Lubangan kuno biyen tilake bote. Lubangan iki memang tilake bote. Deleh. Ya, tapi wingi ya rada payah macul wingi. Nah, ngene tok. Biar urip dengan sendirinya. Mumpung rada akeh udan. Ngene tok saudara. Pangan iki saudara. Ya jare wong tuwek biyen niku menawa laip ini perang. Menawa kena digawe apa ya? Pasilan, puluran, Jawa niku puluran. Udan-udan bakar bote. Ya dikukus, ya digoreng. Ya digethuk. Jane iki akeh durung mari iki, ndak kagak payah macul. Ya bertahap lah. Nah, ini sekarang ngecep-ngecep notok. Iya sih durung. Oh iki. Nah. Aduh. Ini tok ae saudara. Oh. Ini. Oh koyo ono wis sik. Ini. Iki ono ini iki. Nek bote memang cepat. Yo nek gawe program pertanian sing apik yo ndak ngene saudara. Ini program ngawur.
Tapi kadang programnya apik iku rata-rata dia apa yo? Mangkrak. Nek program ngawur ngene ya sih kan biayanya kan ndak pati ono, bahkan ndak ada biaya, cuma geleh-geleh. Nah, iki yang kemarin yang WW saudara loh, iki steke setelah saya WW loh iki. Steke lumayan bagus iki. Kira minggu? Ya kira-kira mulai WW itu sekitar 2 minggu yo. Ya kurang lebih 2 minggu 15 hari loh. Koyo ngene iki. Terus di WW bagus. Menurut saya bagus. Menurut panjenengan Anda ya belum tentu lah. Ku ngono. Terus sih. Di mau ini. Ngotok ae. Yo nek bute iku yo memang kudu sabar. Mari nandur saiki, ndak kira esuk metu wae. Penuh kesabaran nek wong tani iku. Iki paling ndak iki setahun. Ya lodong saudara, tapi lodang-lodong itu sulit untuk dadi monyet. Monyetnya serakah monyetnya. Lodang-lodong ya sulit mau dadi monyet. Monyetnya serakah. Ini cok loh. Oh cokol sak karep-karepe dhewe kan sebenarnya ini yo gampang urip. Wis dideleh ngono wis. Senenge nandur bode ngono. Apa? Lah, perawatane nang deleh tok ngono metu wae. Tapi untuk pertanian yang modern ya rugi. Ini pertanian apa ya? Pokoknya urip. Pertanian ngawur. Ya iki tak kandhani saudara nek daran pertanian ngawur ya iki. Oh, kaya ngene iki mbodene. Oh, ini kan lutung kena dibakar, kena di pangan, wis dideleh ngono wis. Saudara, dadi senenge nandur bode iku. Iki anu kladuk. Tapi ngene kadang metu anune. Metu koyote. Senenge nandur bode ku ngono. Perawatane ndak sepiro kok dideleh metu wae wis. Senenge iku. Jadi ndak banyak apa ya, ndak banyak biaya. Jane iki dule sik durung mari nek Jombret saudara. Iki bertahap. Sak oleh-oleh wis. Jenenge wong tani-tani ngawur ya iki. Iki sak oleh-oleh. Teko titik. Kaya wong korupsi lah teko titik, kok lolos, titik kok lolos, suwe akeh. Iku wong korupsi ngono. Kaya iki kan bertahap, kon iku sik jublang-jublangan sik akeh. Masih banyak saudara jublang-jublangan iki. Ya kaya wong korupsi lah. Teko titik kok aman. Teko titik suwe-suwe gede. Iku wong korupsi. Ya lotang-lotong iku mau. Tapi nek kaya ngene iki lotang-lotong tak balani maneh lotang-lotong sulit untuk jadi monyet. Karena monyetnya serakah. Mulu-mulu nek mangan. Ndak ngeki kancane. Ngene tok wis. Iki bute perbudean. Yo sapa weruh nanti kalau sudah berbuah ngasih kayak konco. Tapi kebanyakan untuk generasi saya ini nang bute ndak pati arep. Ndak arep nang bute. Baru nek digoreng. Tuh. Tak isoke dibuka. Baru nek digoreng. Niku arep, nek dikukus kadang dia nu ndak arep. Ilate ndak padha karo ilat kuno iku.
mbek ilate wong tuwek biyen wis gak padha. Wis ngene tok wis. Cukul. Ndak repot-repot. Nah, ayo peteng mari ngono iki. Kurang lek anu nih. Kurang piro yo? Ana niku. Tuh. Oh iko. Golek iko. Iki kena. Akeh rek kurang rek. Waktune wis sore. Ya enaknya tadi mbek kenekan iki ya. Mbek alat iki ngeruk-ngeruk. Ngeruk-ngeruk. Tapi lebih enak itu ngeruk. Duit korupsi kuwi dikeruki suwe-suwe entek. Rakyat yang menderita. Iki kena ndak apa-apa masih alum. Iki kaya wong korupsi ngono iku saudara dikeruk teko titik. Wis oleh akeh. Ngeruk teko titik ndak ro, ndak konangan. Weh njajal dirimbuhi, ndak konangan. Bareng wis akeh. Dampake luar biasa. Nah, ngene tok saudara. Kari situ. Oh iki. Nah, kari satu lubang saudara. Mari wis sing lubangan sing mari dipaculi. Wis rodok payah mbakane. Nah, menandur apa ya pohon bode program pengawuran ini kita akhiri saudara. Kita akhiri, besok-besok dilanjut. Itu masih banyak lubangan. Dilanjut. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandar muga urip kena ge sumber penghidupan. Walaupun sulit, tidak apa-apa. Yang penting tidak makan uang korupsi. Terima kasih.